bisa nuruti dosen kok Mas Catur. Apa iya? Dosen apa Mas kira-kira? Jare untuk dosen pedalangan kae. Pak Dunyo kan lho. Pak Dunyo sapa? Pak Dunyo sapa Mas? Tekonono. Sapa? Alam semesta raya. Alam semesta raya sing endi? Ya ini bagus gede dhuwur putih lho. Biaya ini bagus gede dhuwur putih. Sopo? Oh, wis Badar. Mas Badar. Alah. Lha kuwi nyandai kok angin lho. Lah ya Dunyo lah ya alam. Oh iya. Ya muga-muga dadi anak ya. Dadi apa? Makanya jaluk donga karo aku sak dongane kok kene kok. Aja engko bojone sing liyane nesu. Lha pasti bojo lho, Pak. Ora sembrono lho, Pak. Ya Aja ngono. Iki forummu beda, forume beda. Ora apa. Ya usah kaya nonton kaya ngono kuwi. Niku lahiran kang jenengan ke Mas Catur yo. Bu. Apa jenengan yo milik karo Yai Galuh kok. Nyat. Ya ora. Mbak Ayu Mas. Bocah kok sok kaya ngono. Ora apa-apa. Iki padha-padha dosene yo. Oh iya. Masuk. Oke. Ayo. Aku mau kono. Jatahmu to. Oke. Sabdo Pandita. Amugi Gusti Melani. Terus ngaku bakal
luar biasa. Jan galuh yang kon jaran ini jan tenang kok. Wis jalan lah. Hebat.